Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Hari ini sudah masak gimana? Masak nasi. Aku gak gawe sayur beli. Hari ini aku malas masak. Nek tuku sayur nyambel terong. Lawai tempe kayak entek. Oke. Kita hari ini nyambel terong. Beli jangan bayung guys. Juga aku garing. Segane matang petak kene magicom. Hah? Oke. Yes. Oke. Kita ada tempe goreng. Wis ra luwe rasane kaneko. Terus sambel terong, guys. Ora masak pokoknya. Goreng tempe mbek nyambel terong. Jangan berambayung. Beli. Bodoh amat, aku wis yang penting. Hah? PTE ya gak gelem metu. Jangan bayung tuku. Karek golek es, nek sesuk jualan sendiri. Sesuk wis dodol dhewe ora usah mikir marek-marek. Sesuk wis dodol aku mulai goreng kerupuk tadi ya. Setak tempe, jangan bayung. Sambal terong. Oke. Kayak segane mateng, make lanjut ndelok parine tanggane, jembatan glowing wis padha manung brodol. Wis padha brodol parine.
Iki bar bodo lagi panen, guys. Bar bodo panen iki. Bar bodo lagi panen. Oke guys, kita makan buka es. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan Bayung beli. Jangan Bayung. Sambel. Sambel terong. Es. Ngeri anak lanang. Benane es. Esok ngiwo nang ngeri iki. Yo. Kok ora dijejer makem. Oke. Aku Anu guys, makane sing nyoteng bapake iki ya, gentenan mangane guys. Soale make maklum tripote coklat belum bisa beli ya sepurane. Sik mangane gentenan kok pake mangan ku sego jagung iki. aku bereng mangan. Iyalah, lah piye. Gentenan. Jangan Bayung dari Mak Sunti. Jangan terong. Mangan mbok uloni wis. Sakit. Maklum guys. Oke, gantian. Jangan Bayung. Jangane gak uman. Wis ini saiki kok. Larang Bayung. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Aduh, nek senggol kurang kan. Jagung. Hei, aku juga. Nah, Oke, mane dhisik aku, Cang. Mas Arif mane keri. Nak. Enak jane Bayung tapi wong Haiti. Alhamdulillah warak. Yang penting gak bar maghrib. Ora ketaman mbek sambel yo lancar. Entek segane. Alah. Terine aja pangan go makane anu. mama. Wis tumpuk ajange kene. Mrek. Wis alhamdulillah. Oleh rencek ngombe es ya jembuk sentor ae. Sikile gak bagus. Weh, jangane habis. Lawoe ya habis. Lah, lari. Salalah. Ini nak cocok. Lawae tapi. Keren mangan. Tempe kok balur yo mblenger. Ngoseng pi anu pedo nek anu. Jembrong.
Tumbuk kuwi piringe 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya. Tumbuk 3. Ngatek Ris piringe kayak kana cah pinter kok. Duh, piye? Wah, Bar buka kok ora. Ya semle ya. Iya. Oke pemirsa, wis bar mangan kabeh iki ya, wis karek. Leren sih, engko langsung kita traweh ya. Oke matur nuwun sing delok ya, matur nuwun kabeh para bolo-bolo, bolo online maupun dimanapun Anda berada, matur nuwun. Muga-muga delok aku ya ke ya, alah ya. Matur nuwun, muga-muga kabeh selamat paring ana sehat sedaya ya ning ndi ae luar kota, luar daerah dek ning ndi. Sing penting dongane maknyak sehat kabeh sing ning luar negeri ning Hong Kong ning ndi ya, ning Singapura, ning Korea, ya pokoke ning marik-marik jagat negara luar negeri. Matur nuwun, muga-muga cek padha seneng delok aku ya. Di komen, di like, di share. Tare eneke yo ngene iki penggaweane maknyak. Ya wis iki sesuk mulai dodol aku guys ya. Mulai berangkang golek dhuwit. Lah piye nggo sanggup bodho ora duwe celingan kira sangu ki. Nek bodho mesti butuh tuku jajan ning meja. Oke, tak cukupi semenehe ya. Buka bareng karo anake lanang. Matur nuwun. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.